Golei. Golei. Siborang. Siborang. Aku melu wae. Lah ya aku melu dalange kok ya. Lah iya, aku iki gur piye? Ora piye-piye, ya gur mbok nangis roh kita. Tatine agek kebak masalah kok kisruh. Apa to, Mbak? Ora ya. Ora to? Ora. Ayo ngene iki kudu dilalekne. Kejem te. Iya, kae iki cah cilik nang anu lho, dalange iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mau apa? Ya wis tetep. Dadi kae iki wis tekan ngono lho. Dadi aku omong apa wae iki iso le nyemauri ngono lho. Dadi kae cilik oh ya ora urus ya jebule. Kula menika nyendika dawuhipun Kanjeng Gusti Bendara Pangeran. Oh, digatekke. Ampun wonten niku. Tiru Mbah Syekh iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Pak Haji iso lurus, Pak. Eh, iki ngopo to? Aku dhisik nang wilate kok teko. Jaman semana ngopo? Lah wong ming delok wayang sarungan ning pojokan. Dia timbali kon munggah ayo kon nyumbang lagu aku dioncet karo Mbak Tatin. Oh mbak isin ae ya. Isin kentena nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti aku. Ya ora kejem ku kok. Aku ki jane tenan aku duwe adi ae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya sumpek. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Rapopo nek sedulur gocek panggung iki bebas. Nek sedulur-sedulur yen nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kan. Lah piye ta? Lap-lap bae. Lah ya sumuke tenanan lho, sumuk banget ya. Maksud aku malah ro ngelapi dhewe ket mau. Lah ndi sing perlu dilapi sing ndi tak lapane? Ora ngono kuwi tin. Ndi? Sing teles ndi? Ana Gusti. Alah Gusti ki rapopo ya. Mboten ana Gusti. Sing ndi? Manut kowe ah. Hah? Katane bahagia. Halo, Rai. Sretenan. Nang pasewakan. Pusana. Maneka warna sepak puspiteng Udyana Miang Panjra Sarwarupa Ranggeng Manik Nara Nara Pro prabanyo kang su merat nyareng teco kaliwaran pergi sisireng dadet wimbo kekonto mre mi ingin tiupeng maruton
mandong separan mangambar ungas dalu punika dipun sengkuyung dipun berkahi dening nggih menika sepisan wonten jalipun Mbah Sehono. Iya. Mbah Musehono. Iya. Iki rawuh mrene ditimbali. Iya, diundang kaya. Heeh. Karo ana panjenengane diderek karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa ora ngono. Heeh. Disepati ki mawon monggo Mbah Sehono, Pak Di Sehono kalian Mbak Elisa kalian Mbak Tatin mawi metaraman ki mawon Mas. Tuduk, tuduk. Jendalu Pak Di Sehono. Nggih, uli jendalu. Nggih, alhamdulillah. Wah, pripun kabare? Sehat. Alhamdulillah. Sakdere iki tesih sawal. Ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon sami-sami wong kaya garu putih kula nyuwun pangapunten nggih. Nggih, semanten ugi kula ajan. Saya rene saya mudho. Iya. Ha nggih. Ora petok ki tambah enom. Iya. Nggih. Panjang umur. Jamune kok. Nggih. Iki tambah dagelan neh iki. Pokoke anggere vitamine kuat niku. Nggih, nggih. Sampeyan sehat to? Alhamdulillah, pangestunipun. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa niki kalih. Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Adik cange Denimbo. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu sedaya warga pun dangu mboten sowan wonten daerah mriki bangun jiwa. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat bakas suara. Nggih. Nggih. Panjang yuswa. Amin. Wis sing disuwun ngoten niku. Jayono. Sing baku kuwi. Nggih. Kok dedet akeh nek ora sehat ya susah. Lah iya. Nggih. Sing penting ki sehat. Sehat. Tur dite okeh. Sehat waras, sehat to duit okeh nek ora waras. Padha wae. Kudune waras sehat di duit. Lah, rasa. Lah nggih. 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 Pokoke nek bahagia niku mesti waras. Anjir. Nggih. Ya obate wong lara ki anggere bahagia mari. Nggih. Pokoke ngoten niku kuncine wong urip tentrem niku bahagia. Kok tatin niki bahagia ora ya tetep lemu ya Din. Ngapa? Ha iya. Ngapa kok nyelukke aku? Aku ben dibagekke kene. Nggih. Ora dibagekke aku meneng wae. Kowe ya dibagekke mbangane dibagi-bagi. Kok dibagi-bagi ngotene ya piye? Ha iya. Ha iya. Tegese dibagekke. Padake sapi. Ya ora insang. Daginge dibagi-bagi ngono. Ora ngono kok sapi. Napa? Tenah aku angon terus. Lah kaya wis rege pangan. Wilujeng dalu Mbak Tatin. Injih sugeng dalu Mas Da. Menika nderek sowan wonten dalipun Mbah Gombloh. Gombloh. Nggih, menika ulang tahun ingkang kaping 17. 17. Nggih. Luar biasa banget. Ya cek 6 itu belas. Pitu, pitulas, 17. Heeh. Kok aku mau foto wonge wis putek petak kang
kabeh ya rambute. Petak piye to? Petak. Lah iya. Kok petak? Masa kaya ngono pitulas? Pitulas. Heeh. Pitulas, Mbak. Jenengan pinten? Lah nek aku ki agek 15. Saya siji ya. 15. Berarti umurmu seprapat le. Ya cah rong umur nek. Nggih, nderek tetunggo kagem Mbah Gomblo, mugi panjang yuswa. Tutuk anggenipun momong anak putu. Putu wayah. Nggih. Putu wayah. Panjang umur yo barokahi. Nggih. Rejeki ini saya lancar nggih. Undang Mas Yusuf. Mas Yusuf nggih. Rek rasaking turah duite ya. Lho ya. Mbah Gomblo iki. Yo Mbah Gomblo iki ya dodol gamelan. Oh, mulane. Produksi. Produksi. Produksi gamelan. Lah yo tau tumbas. Yo kerep. Kerep. Aku nek karo kerep berarti gamelanmu akeh yo. Yo akeh gamelan sing ting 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 ngono. Nganggo pencan ngono kuwi dolanane iki Yusuf nek ting ting ting. Nek karo Mbah Gomblo niku wis padha karo bapakku dhewe dadi carane iki wis kerep ketemu, wis kerep mawuh, wis kerep nganti wis kenal kene. Ya wis dianggep anak dhewe ngono malah. Heeh. Wah lah yo kuwi aja. Kowe ora usah dipikir, kowe ben dipikir Pak Gomblo dhewe kok. Ayo, malam hari ini enggak bayaran enggak masalah. Tapi aku bali nggawa kempul loro. Dadi yo. Gong gedhe kowe. Ayo. Nek kowe iki gayore wae, nek gonge kowe wis keneng kok. Apa? Dicempelke kok kempul. Maksudlah sanggul iki lho. Iki ana gustine lho, ora parek ngono lho. Syukur rawuh Gusti. Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah. Rawuh wonten mriki bapakmu. Melu ngregengke ulang tahunne bapak. Nggo kado. Aja kaya bapakmu ya. Kok aja kaya bapakne, bapakne sukses dodol gamelan. Iya, gamelan. Nek untuk itu enggak apa-apa, tapi untuk yang lainnya. Oh sing ala-ala. Oh iki mau ndamu lilene ya luput. Bul metu ngiringan angine. Menika sampun Mas Iso. Nggih. Ha nggih mpun. Enten niki saking pamurutan saking dherek. Oh nggih, napa. Assalamualaikum katur Mas Dasak Kru, kula saking anggota Mas Dagalovers. Korwil Temanggung, Kedawung, Slamet, Ramlan. Nyuwun bawa ngimpi ingkang nyekar di Mega kagem sederek-derek. Kulo Mas Dagalover mugi sehat selalu transfer 1000. Sukses selalu Mas Dalang nyuwun ninggal katresnan saking kulo bakule es kocok alpukat kalian durian timur Bangju Kalurahan Bangun Jiwa 100 meter lor dalan ya warga Nglebak ingkang bermukim wonten ing padukuan Petung Kali Asem nggih iki bakule es kocok. Es apa? Apa? Es kaca iseng kaya ngapa? Aku rung tau jajal. Ambo aku rung ngerti. Piye Mbah es kaca, Mbah? Lah takon aku nek basa es kuwi. Piye es kaca iseng piye? Modele. Tegese nek nang gelas. Iki dadak dudak. Heeh. Nek nek gandeng kuwi nang plastik. Kuwi le ngudak kok dia kocok-kocok ngono kuwi. Nek nek plastike jebol. Ha nyeproti kowe. Piye ta? Ah, si Mbah. Menika nggih wonten Mas ya saking niku. Sik kuwi amplop. Ki enten ya niki ki enten dari warga Dusun Pulo Gunurejo Lendah Kulon Progo. Wah aduh. Mohon maaf bila waktu pentas di Dusun Pulo Mas Yusuf beserta rombongan kami wah luar biasa kok weh matur sembah nuwun. Minta langgam Podang Kuning. Terus niki dari Bapak Haji Saidi Fajar Surya minta lagu Podang Kuning Mbak Elisa lajeng Kembang Rawe Mbak Tatin nggih digabungke kali request saking sederek Gunurejo kula wau nggih mbeki iki ya benerane iki Bambang Wijinugroho uga rawuh aku arep balas dendam aja nglalekke karo penggemar lha nggih wong iso kok ngene iki ya penggemar kabeh oh lha nggih sedaya menika tanpa penggemar ada di apa ya to heeh nggih leres ngono tin kowe ya ora saru-saru. Lah ngapa aku tergantung mungsuhe kok ya. Nek mungsuhe kaya ngene iki ya aku ra iso saru. Hah? Ra iso. Lah ya usia. Aku ra iso kok. Makane. Oh iya. Ya lho niki Pak Bambang Wiji ra apa? Di Sukendalu. Dalu apa ta karo Pak Bambang Wiji iki ngopo ta? Aku dhisikno wilate teko. Zaman semono ngopo? Lah wong ming delok wayang sarungan ning pojokan. Heeh. Di timbali kon munggah ayo kon nyumbang lagu aku dioncet karo Mbak Tatin.
Isin lah. Isin lah. Kentena nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti aku. Ya ora kejem-kejem te. Iya, kae iki cah cilik nang anu lho dalang iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mama tenan. Dadi kae iki wis tekan ngono lho. Dadi aku omong apa wae iki iso le nyemauri ngono lho. Dadi kae cilik oh ya ora urus ya jebule. Kula menika ngendika dawuhipun Kanjeng Gusti Bendara Pangeran. Oh, digatekke. Ampun wonten niku. Tiru Mbah Syekh iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Pak Haji iso lurus, Pak. Eh, tegese ora macem-macem ngono lho. Oh, ketoke ta. Heeh, menutun. Klasik ya. Klasik-klasik. Di bawah. Gimana kawan kedawa napa? Mas Jah. Minangkane pamundutan riyen niki enten rungkat, nyuwun rungkat. Sekeng Mbah Gomblo, terus Mbah Gomblo ki ngersaken nika kembang rawe dipundang tutaken Mbak Tatin kan Mbak Elisa saking Mbah Gomblo. Iya. Pun aturaken kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat Bapak Amhari Kepala Sekolah SMKI Yogya, ya Bapak Haryanto dosen ISI Yogya. Nggih, mun di sentikan iki mawon, ya ajeng sing pundi riyen. Endi sa? Podhang kune ngenten. Jare yang pake bawa dulu lagi sing anget-anget niku pripun? Ayo ana niki podhang kuning niki wis podhang kuning. Geng kuring kathah. Podhang kuning. Nggih. Kula napa Mbak Tatin? Nggih, kali-kali ya. Kali-kali ya. Ayo ben yo kecentok manuk ta ya. Podhang. Rasa iya. Seru-seru nek Rutatin. Apa? Ndak nyelot lemu. Kok ket mau aku terus to. Lah lek ketok gedhe ya kur kowe kok. Ya kuwi lho. Apane iki lho? Eh, tegese pawakane lho. Ora. Ya kan apik sing gedhe bane ngene iki cili. Ijo-ijo. Iya. Selera ya dhewe-dhewe. Ya kan ketok iki nek gedhe ini kan empuk ngono lho. Kok nek cili ya lincah arep gedhebikan yo. Ya neng nek dikekep ngono koyoke balung tok ngono lho. Anggo dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundungke. Bener. Iya. Iki menika podhang kuning. Podhang kuning iki bawani saking sinten riyen pingsut. Pingsut cara Jepang po Indonesia. Aku ra iso. Bebas. Kan pingsut to. Tak wakilke. Iya. Iki kono kene kene ora ketok ya cara Indonesia gajah ro gajah bisa gajah ro manungsa nang aku kowe kalah sike ha iya Mbak Elisa se Mbak Elisa kok ya cilik to sak kowe iki ha iya ning ngene iki saiki jamane seneng sing dos sing set ngene lho nek ra Mas Yusuf ra mungkin seneng ro mega nek senenge ro bu yoga ha aku lho terkena wong relatif nek gustine ya milih aku sok tau ten nggih ta Gusti mantap sampun mboten milih kula Gusti mboten ngene ngene menang ae Gusti mah milih Elisa apa ora pedi sampun Gusti ampun Tatin wah wis kebak gajih kok wis ora ayo ya Mbak Elisa nadyan wujude mung peksi ora kowe mau to siji-siji siji-siji ya akewetaline dok. Heeh. Ah bener to ngendikane Mbak Tatin mah. Ora omong wae. Nadan wudute mung peksi agawe tali ning bronto. Arep manuk iso gawe manuk. Ah arep manuk iso gawe manuk. Manuk iso apa? Manuk iso gawe seneng kok manuk iso gawe manuk. Halus manis tur merat ati. Lah kene ya iso. Ketok ya, polos, lugu. Coba nek Bambang Wijile anu cengkoke mesti
Lah karang kene wis ora. Wis ra ono untune jek kon gregel. Nah iya. Oh, gregele di ngangge untu palsu lah. Heh. Untu palsu mah coplok repot. Diganti untu, Boang. Untu apa, Tin? Kayak kalau do. Sing ngomong udah aku lho penontone. Nek untu ondo kowe le menek. Lah? Ha. Lah terus areng apa? Tekan dhuwur tak cepling siji untune. Rasa medun kowe. Iya. Heeh. Wasewingan kungla lana golei golei si barang aku melu wae. Lah aku melu dalange kok ya. Lah iya aku gur piye ora piye-piye ya gur mbok nangis roh kita. Tati ini agak kebak masalah kok besok. Apa tau mbak? Eh? Orang ya? Orang tuh? Ra. Ayo ngene iki kudu dilalek nih. Slow. Harus profesional. Pro. Pro. Profesional. Profesional. Aja cedong. Ayo, dah. Angeran deh untuk. Nah, yang ngomong V kok W. Profesional, profesional. Profesional ya, cah. Jenar Ipo bunga inga tiku nyanding bisa dati tombo ya monggo pun langgam we esok awan neng omawe ora krasa yuran anggun lesen saya mubeng-mubeng miterang tunggu rasa esok Oh,
Sendikane pedang kuning. Iya. Jadi menika wong nggih saking Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi digabung. Iya. Kembang rawe uga dikersake karo bundane Pak Haji Saidi, ora ngono. Mulane kuwi to. Iya. Cuk neh nggo anduk. Lah piye to? Lap-lap-lap-lap bae. Lah ya sumuke tenanan lho, sumuk biangat ya. Aku malah ora ngelapi dhewe ketmu. Lah endi sing perlu dilapi, sing endi tak lapane? Ora ngono kuwi tin. Endi? Sing teles endi? Ana Gusti. Ah, Gusti ki ora apa-apa ya. Mboten ana iki Gusti. Sing endi? Manut kowe ah. Hah? Katane bahagia. Ora iso mbahagiake aku. Oh, gampang. Gampang piye? Bahagia ke kowe semono. Wis ah. Wis no? Heeh. Ini kene. Muni. Nah, kowe jejer tatin terus ya sumuk. Gaji e ono. Sampri bawan gaji. Dipanas. Panas sumuk ya. Iya, ora apa-apa. Harus semangat. Semangat kok jelas. Iya. Ayo sing marang semangat sumuk. Pak gobloh semangat ayo. Nggih. Mulane niku ki wau sing kembang rawe saking Mbah Gomblo. Weh. Kembang rawe. Pak Saidi, heeh. Di sentikane. Saniki napa mangke? Mas esuk-esuk mboten napa-napa. Pau pamundutan ngimpi nggih wonten. Nggih. Idola Mas Dalover Mbak Mega. Nggih. Amela niku iya kembang rawe sik. Heeh, saka sing kagungan kersa iya. Nggih. Sing ngrasake, sing kagungan kersa iya. Ajeng kali sinten leh minangkane pun jenengan ngene iki aku ya menang jane iya ning men karo dipilih iya sapa sing sami-sami slendro songone heeh heeh ya yo tarik ana Mbak Via men gateli oh, iya la iki lho aku gumun kok ya ana tambah personil iki mbok gento siji iki kok mbok gento iki ning dindi lho iki kaya tumo iki teng tlecek. Aku neng kono weruh, neng kene weruh, neng kene weruh kok yo tekan kene parah. Ya iki ya terkenal kok ya wis misuwur kok ya. Kok parabane Mbak Gento iki. Gentot lur, jak ngomong wis kalah gento kok nek karo iki. Oh, ta. Kalah kamu. Jesele, ayo ge munggah. Wis iki kanca plekku aku mbiyen wis tau kenal. Aku ngenteni spot iki lho. Kanca-kanca ra bener sah. Jenengan wonten mboten mbagekne niki? Heh? Wonten mboten. Musuh gondes nek iki. Ala gondes. Apa, Mbah? Heh? Napa? Kowe do nek kelisa. Pripun? Gendro ngono. Aku do nek gondes to. Ya wedi tenan aku. Ini gento iki gek karo gondes. Ngene iki. Nah. Apa to iki ket wingi iki? Oh, du kuwi ya. Gawan Jaipong du sing kuwi. Ya Via iki lugu lho. Mbah se ana iki lugu lurus lho, ora mbok apa-apake. Ora apa-apa, Mbah. Ora meneng kok. Bu, paten ana sik ya. Bojoku nyetreming e. Paten sik, heeh. Papa golek dhuwit. Heeh. Iki kore tok etok.
Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu, Bu. Ora tenan to. Kalah jor aku. Kalah galak. Sugeng Dalu Bu matane mendelik Sugeng Dalu, Bu. Antene nek mendeliki aku yo nganti kaya Sugeng Dalu, Bu. Jebulane iki sing luwih galak ana ta. Lho, di atas langit masih ada langit. Mulane dalange yo tambah galak. Kamu kemana-mana kan diterke bojomu numpak mobil. Iki numpak motor trail. Lho. Ngertos to jenengan? Iya. Aku ki nyandi-nyandi dhewe, Bu. Nganggo keng wis dibledhekke langsung bablas. Apane sing dibledhekke? Apane sing dibledhekke? Jakete kuwi lho. Oh. Ha iki sinden keker potok ya iki. Kowe wedi, Mbok? Kok Mbok salah? Kok padake aku Mbokmu apa piye? Mbak Mbok, Mbak Mbok. Mbak Via. Nggih, lho. Kowe mongkon karo Elisa wae jare aku. Pripun, Mbak? Mboten pripun-pripun. Niki jenengan niku katuran nyekar. Ngertos nyekar mboten? Mboten kula ngertose nyekar sih. Ben pacu dhewe ben. Nek nyekar niku napa? Nyanyi-nyanyi, nembang. Oh nggih. Dikatur dikaturake. Dikatur. Katur piye? Kan katur. Nek bahasa iki katur ora katur, nek katur iki beda arti. Dikaturke nyo. Iki napa nek katur? Karo pamirsa. Dikaturke. Kuwi. Adele ngatur. Ayo ayo ra bareng. Enten pamundutan apa niki wau? Kowe iki sinden saka ngendi to jane? Lah napa ta? Dikenal sapa? Kan ben ngerti ngono lho pamiyarsane sik. Iki sinden saka ndi? Oh nggih. Sugeng Dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Jenenge sapa? Nggih, Sugeng Mojosari. Heh. Nami kula Via. Gawan Jaipong. Ngawur. Oh. Mboten, Deng. Mboten gawan Jaipong. Lah gawan apa? Gawan sapa? Gawan dalang. Oh iya. Oh, gawane dalang. Bapak kowe salahe ngono aku. Alah kowe tak peseni GoFood. Mau kurang 20.000 lho, Lek. Oh iya, iya. Iya, Di. Nggih. Saking pundi daleme? Nggih. Daleme. Los keng Patuk Gunung Kidul. Oh, Patuk. Patuk. Patuk siapa? Patuk. Mau katur-katur saiki patuk-patuk. Iya. Patuk. Mriki, mriki niten napa? Sepeda motor. Sepeda motor. Jenis apa Tosa apa? Kok Tosa? Keng apa? Matic. GL cepek. Ya sik kenal weh dhuwur saka Astrea. Oh, Astrea aku wis tak dol wingi sih. Oh, sik. Ya syukur becosewu ya. Kayak iki tukar tambah. Heeh. Tambah. Pendhet gagungan garwa dereng. Lah purune pripun? Sampun apa dereng? Lah jane piye tenane kok malah purune. Oh, kula. Nggih, kandhane wong Elisa iki ya rung duwe dadi. Oh, ora iso niteni iki wis ndek bojo lan ora. Iki jane sinden apa kenek to iki jare? Lah napa to? Kaya lah kok takon ndek bojo apa urung. Kaya kenek lho, Jogja Jogja ngono. Lah ya, Wonosari sambi pitu sambi pitu. Oh iya, ngono ta. Emang nek ra sambi pitu ngalang-ngalang. Ana singkatane. Ana singkatane nek metu ngalang tulang tulang tulang. Nek metu nglipar tupar tupar tupar. Nek metu njero tunjer tunjer ngono. Ah, tunjer. Ayo ora bareng. Aku iki ora. Biasanya Elisa cok karo iki ora karo Elisa. Wes reti kowe senengane memblasokkanku. Jo, bar blasoke ora apik. Ora. Apa sa? Yo dipinangkani. Yo napa niki, Mas? Kembang rawe. Oh, nggih. Gene susuk 10.000 antek puno. Yo nek anu dilongi 2.500. Kembang rawe. Kembang rawe. Langsung Jaipong, Mas.
ngusir saben dinane. Saya sumpi saben cedernya kepangane. Bancur ngomong marane. Aku harus yo. Sampun matur nuwun. Nah iki kawan Saipong menang. Iya. Hai mulane iku. Mulane kompak. Ha iya. Lek nget-ngetan iki lho lek kok. Pol kimpul kowe mbiyen iki ya berjuang karo aku saiki kok aneh-aneh to, Pol. Bareng kenalane, Bos. Tau dikondangke ngrebut bojone wong bareng kimpul. Iya. Kok ya kenyataan. Iya. Iya. DPR sing direbut kewanen tenan kimpul. Iki agek pribadi tin bendo crita sik. Pribadi karo sing. Halal kok hukume buka wadine piyaga ning panggung iki. Sing demung kuwi ya ngono. Sing demung sing endi? Sing ikete warna putih kuwi. Oh, jek. Piye-piye? Wah, kuwi ya luar biasa. Waduh, calun-calan. Iya. Jane ya kur sak guru. Ora sak guru kok do iso dhewe kok. Terus do menyang dhewe-dhewe. Heeh. Sida arep apa ki jenenge? Nyuwun berkah pangestu Ki Bambang Wiji. Ah sida. Oh iya, sida. Wajib. Iya. Aku arep alal bialal. Iya. Urung sawalan ya iki sisa-sisa sawal. Heeh, di serampat kene. Ya. Iya, kok serampat? Heeh. Ora apa-apa, diserampatke. Aja disepoti metaraman wae sing alus-alus. Oh iya. Totok, totok, totok. Ayo sapa ganteme ya. Sepindah suwan kula mriki namung nderek Mang Yubagyo awit ambal warsa kagem Mbah Gombluk. Nggih. Paringono panjang yuswa. Ambi tuk kangipun momong putra wayah. Nggih. Dasare ya awet nom mong bojone nggih nom. Dados. Nggih. Kapan kali sing kula Gusti bareng rawuh. Nggih. Sajengipun kula namung kula Joko nembang ya Mas ya. Lah kok aja mung nembang. Mboten. Kula le mriki sejenis soan Mbah Gomblo. Nggih. Nggih. Apresiasi untuk Mas Yusuf. Matur sembah nuwun. Nggih. Tepuk tangan kangge Mas Yusuf. Niki generasi sing patut ditulodo. Tegesipun apa? Kabudayane dhewe niku teng manca wis pirang-pirang sing do sinau ya wis akeh. Ngopo kok cah nom-nom kok ora do? Gregu mreget. Nah. Salah setunggalipun Dik Yusuf menika kinarya tulodo. Mula upamane laris pesenku ya, Dik. Nggih. Pesenku kagem panjenengan siji jaga kesehatan. Jaga kesehatan itu penting. Soale aku nonton jadwali sampean akeh banget. Siji jaga kesehatan, sing ping pindho gandeng slirane sih sekolah. Nggih. Aja nganti pedhot ni sekolah. Nggih. Itu penting karena apa? Seorang dalang nek pendidikane dhuwur, IQ-nya akan semakin tinggi. Nggih. Ngeten lho. Dadi mengko jenengan ya iso. Iso arep cara kepiye wae anggere penggalihe pikirane cerdas, apapun akan menjadi bagus. Nggih. Itu jelas. Nggih. Nggih. Pesan selanjutnya
nak kaya ngene-ngene aniki keri sik mikir dadi. Rasa. Nek ngoten niku mung kula nggih spirit. Nggih, kaya kaya mbak ngene iki ora usah dibengali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah, lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi, heeh. Ki aku bengi ki ora rak mungsuh kowe aku Din. Iki ngantisipasi. Pripun? Aku ki memang antisipasi. Aku pesen ngoyong-koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi. Cukup aku wae lah misale ngaten. Lah ya wis sing sing ololo ki tak kukup ra kowe dhewe ngono lho Din maksudku. Ya alhamdulillah nek aku kuwi. Dalang isih enom isih SMP sudah punya bakat yang bagus laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lumayan setahun bisa nih ya enak ya. Wah mboten nyatane ya. Mula saya lahir batin lho iki Mas Yusuf, saya apresiasi kanggo jenengan. Aku iki ke Mas Sulis ke seksine Kang Ipung ku ya seksine. Aku iki dalang sing paling ora tahu ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Kuwi tenan. Apa kok guyu iki? Ora melu-melu sawu iki. Iki ki rembug keluarga kok. Nek aku sing dirasani kerep lho estu nggih. Di Yusuf. Jee. Monggo panjenengan ya wis lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah kudu rampung iki, kanca-kanca iki kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Sejarah ya. Sejarah ditularke no. Marang. Ah, ra ngono. Sak mobil Mbah Siono iki. Wah, sok ampir-ampiran biyen. Sto wis ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ra apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Sak mobil nek turu kabeh aman. Turu wong aku turu malah ngelindur tekan dindi. Sebagai contoh, nak jenengan kau lulus sekolah, syukur iso tekan kuliah, syukur ki Mbak Elisa. Gih. Ini salah satu contoh. Nak jenengan lelu juga rapati yo jane. Heeh. Nembange iki yo ming biasa-biasa wae. Apa to sing marahi aku yo bingung kok. Aku dhewe iki yo bingung. Aku yo bingung. Ah yo, kira-kira apa sing marahi yo? Ya karo pamirsa iki rak yo iso niteni. Dagelan kan ora aku tuh. Lah piye to, Mbak? Kaki aku ngangsu krawro pos dalang karo rembuke iki mlipir-mlipir. Iya, aku ngerti. Lah aku iki nek ora aku adine yo arep dimbat ya Pak. Wah. Oh, ngono. Oh, hiper kowe. Lah kok kaya ngono kelakuanmu. Hiper apa melu-melu iki? Lah kuwi ngaku kok. Aku ki jane tenan, aku duwe adine ae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya su. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Ra apa-apa nek jenenge. Kalau sedulur gocek panggung ki bebas. Nek sedulur-sedulur nek nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kan. Bebas-bebas dengkule kuwi nang panggung sono sing diterusake. Mau nih main gojek dari temenanan. Saya penting ijek kelingan utangku ijek ta. Akhirnya lagi utang. Isane mirang-mirangke ya kena. Ana ya dalang utang sinden ya. Ya ya ora apa-apa ya iki laris. Sing jenenge sedulur kuwi kudu kuyup rukun. Sing disambati sapa riyane sedulur. Ya nek kudune iki. Nom ya nek susah ya kur kowe ra. Nek tatin ki apian, bloboh ya ngono kuwi ning ya ming kuwi. Apa omong saiki cangkeme elek. Dadi lah nek kowe wis kelakuan keluarga iki diumbar ngene iki wis biasa. Lah ning aku ya ora apa-apa wong aku carane diizin kok. Aku lek duwit-duwit iki mergo cangkeme elek kuwi. Dadi nek ora elek ora duwe duwit. Nah, ning ya iya, maksudnya ya iya. Wong aku seneng ki mergo cangkeme elek. Melu seneng agak aku grisi ya, moh pesan berikutnya Kakek Mas Yusuf. Nggih. Dadi seorang sing iso kondang. Nggih. Memang narap dadi wong terkenal kuwi angel, Mas. Godane oke. Godane oke. Arep dadi wong sing pinunjul kuwi angel. Niku luwih angel meneh Linjogo. Nggih. Linjogo nggih. Dadi tetep andhap asor lembah manah, unggah-ungguh tetep diagem nggih. Nggih. Dadi monggo, seorang dalang memang nak nong soro blencong ya wis harus memperlihatkan apa ya kemampuannya, wibawane, tapi nak nonggun serabung umum monggo. Nggih. Terus jenengan karo kanca-kanca iki lho sing ngiwangi melek pirang-pirang dina iki ya dupeni sing tenanan sing lahir batin anggepen sedulur. Nggih. Terus iki mbak-mbak warang kono iki ya
ya diupeni ini maksudnya diupeni itu orang yuk terus wah mbak ternyata ya aja kaya Mbak Siono diupeni goreng omah diupeni go Bali aku mah diupeni aku aku gak tau ngayani ya tadi mong-mongan gue ngerti gak Mas Yusuf walaupun monggo di Jogo Saestu kesehatan prestasi Anda sangat bagus di Jogo paling angelin Jogo nak upamane ajeng dadi wong kondang itu ya sidik boko sidik waktu ada kecerdasan kemauan di kandani prihatin gampang tekanin dhuwur ning le angelin Jogo nggih Mas Yusuf nggih langsung sing jero ya keparang pinarak gubu kula namung caket oh nggih ukurane blangkon piro Mas kula anu badhe Mas 40 ora ukurane piro 55 55 waduh padha e rasa sido mampir wae karepe engko nek ngobrol ngono jur ah. Aku njur. Kae sing ngedrame ngdridike ora jamak e. Nggih, ngaten mawon kula tak mboten nembang. Wong teng mriki ibu ku warang kono kathah. Kathah nggih wonten 29 ngono. Iki bintang tamu loro teng Crenu Ipin Upin karo apa nama? Jarjit Patke iki arep ngopo? Munyuk ngono wae. Tin, sedulurmu Tin. Iya ta? Ngaten nggih. Mas Yusuf tetap semangat, tetap berkreasi, monggo terus ojo lali. Nggih. Sak nduri langit isih ana langit. Wah, mesti estu niku. Panjenenganku tetap harus ngangsu kawruh sama senior-senior dalang sing panjenengan percaya. Soale nek ora percaya iku ora mlebu. Nggih. Ngoten lho, nek ora percaya iku ora mandi. Wis ora mandi. Nggih ta? Apa-apa ki nak percaya wis mesti. Kaya percaya karo sing gawe urip. Nggih. Wis nenuwun ya mesti di sembadani. Ini nak ora percaya jajal sampean teko ngadeg disunduk dom, jenggirat nesu-nesu ora. Ora. Ning nak percaya sampean lara didok nanggon dokter disuntik ya meneng wae monggo kon bayar. Mergo yakin percaya. Nggih, ngeten iki mawon, pesen kula pokoke sing ati-ati dhewe mawon kanca-kanca sing sabar karang momong dalang bocah ki ya gampang-gampang angel. Wis pokoke kudu sabar. Sing smart, nggih. Matur nuwun kagem penonton sedaya sembah nuwun. Ora mergo dalange, dalange yo apik, sing nonton yo apik, mugi-mugi budaya tetep lestari, tetep ngrembaka, para pamriksa sedaya tetep tresna kalian budaya kusipun wayang kulit. Matur sembah nuwun, wilujeng dalu, salam rahayu sedaya kemawon. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, luar biasa pituture iki. Bambang Wijinugroho wajah nek omongan cene ape ayo sing penting kan teorine to perkara praktek iki tergantung yang menjalani yo dalang kok yo nek omong wis ben tipek kakangku e liyane aja ayo kok ngeli pencon iya ya yo nek sak keluarga nek buka-bukaan dadi gayeng ya padha eleke terus pi urung buka ndekku lho urung buka ndekku ambuh kok ora aku rasa seneng buka rahasiane wong. Buka rahasia apa to ngudu buka rahasia ya? Wes aku buka kamu aja to garap. Niki disendikane nyuwun sambung panci dalu ingkang nyekar Mbak Mega saking Uminya Afia Cirebon mugi barokah sedaya. Amin. Ya, ugi nyuwun pepeling saking Bapak Suratno Bekasi transfer 150.000. Oh ya, heeh. Dipinangkani sendikane sing pundi Mbak Mega to? Sambung wanci dalu. Iya. Monggo Mbak Mega. Sumereng Sepati. Sepati cah. Sepati kanca-kanca. Oh iya. Spesial no. Spesial. Men gelem. Nganggo cabu siji wae. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggo sapa? Agem warga masyarakat. Oh iya. Bibis mbangun jiwa kasihan bantul. Ya halus ya dadi pilihan ki ya halus. Ya beda karo sing mau ta, sing via mau ta. Nek iki wis ana dapukane dhewe-dhewe Mbak Elisa. Dadi iki ana sing guard, ana sing sembodro. Nek cara iki mok condro kaya apa? Nek iki nek mbok condro kaya apa? Iki ya kaya terus terang wae. Strawberry. Oh, strawberry. Iso. Legi ta, kadang ya kecut. Ya wis jeruk ngene kena legi.
terus kulite genah cerah. Iya. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek wong tenan. Sing iki wis bareng nyanyi yuk mangan. Lah ya lek GoFood mau lho jare selak kepen. Ya ora apa-apa, iya. Ora apa-apa, Via, heeh. Silakan monggo didahar, nggih, monggo. Gek roti dawane semono kuwi. Karo dedeke wonge wis dawa rotine. Niku kebab, Mbah. Lapor aku loten. Iya. Modern sih panganan gondes ya. Lapar ini harus jaga kesehatan. Nek ngelih ya madang, dicepaki. Segone cetheng. Lawe anu kukusan. Heeh. Kuwi mangan keramik apa? Tengah rompal mangan keramik. Telinga Mbak Mega ngaturan tembang menapa? Sambung panci dalu. Oh, dibawani komplit napa? Heeh, dibawani duet karo Mbak Elisa. Suwung nanti kok rano. Oh, lah wong kuwi kok senengane disegeruti kok. Segeruti sapa sing nyebruti? Kuwi dalange. Iya. Apa? Mbok sesuk meneh iki arep dienggo pentas ya aja dijabut sik to. Apa to? Suwung. Lah kok ora nggo apa? Lah nanti suwenge sing biyen tok nggo kae. Lah aku ora tau nganggo mamayang nganggo suweng ya karepe. Pensiun ngono wis. Suwenge diteteli. Waduh tok nggo tombok apa piye? Tok nggo tombok ya ora lah. Kok madi brindili karo. Suwenge tak dol karang ya 15an gram ya dadi ya muni. Lumayan. Terus terus no. Heeh. Ya menika kalian Mbak Elisa saya duduk dulu ya. Ayo. Apa? Yo kowe gendeng nyambut gawe. Yo kesel kok yo. Are tandukan po. Ayo karo Mbak Elisa. Oh iya, bapakne. Senatian to. Tan ke bumi. Bocah sih jenis ini ciri khas kita ini mik yang metune kok oke okay. Kayak trike jadi mik ini nyawara ini kayak mik ini harus dimplok oh. Jadi suaranya iso ngomong baik ini nyontor flur orang nyontor orang kok ya yang ngemat-ngemat ke bagian lambe kok ya ayo sing muni yang gun kono kuwi ya ya nek nembang gun lambe kok ya sama oh iya iya oh iya kan liat pon delok kelek Prasetyanku tan kinggang sa rikmo oh gregele ya mahuk iya mak gregel kan aja. Ini pinter nek kon gawe gregel iki, Mbah. Iya. Ngelendi. Wis mengo ae. Ya kek di kake. Lani Mas Kang gemesake. Tembung to iya mring kakangmu Baleni ning oh ning kakku ning kakangmu kartu keluarga tan lilo mesti Gonku muwo
mung wanci ratri karya usata apa iki manut kemawon waya saka kowe wae waya sing gedhe pangapuramu kangmas babut jago Mbah Seono pun anu kesel jumeneng. Oh iya. Ben nguncuk-nguncuk rumiyen. Kesel ya, Mas. Heeh, men ngelemeske sik. Arep nguyuh aja nguyuh Mbah engko. Ah wis metu wis. Nek nguyuh metu. Kang Mas kang merati karo HP yo. Lah pripun? Yo iki lho critane iki, lagune iki kan semua bermula dari HP. HP. Nah, sesuk ganti HP cetuk wae, aja nganggo Android. Ngono. Oh, iki cerita iki mengisahkan napa to, Mbak? Hayo bermula saka chatting to. Heeh, terus halo. Cewek ngono padha ono bales dan seterusnya padahal wis duwe garwa ngono. Oh, ngono kuwi. Kaya contone sapa, Mbak? Hah? Contone. Sapa ya? Ora gelem ngarane aku. Ora ngerti. Iya. Rasa ngadani sa kowe iki urung tau kok ngadani. Nek maknane isi lagune ngono. Mana? Isi lagu. Iya. Ayo. Mendah boyo ento situ. Sampun menika pun pinangkani Mas. Pun katur pun dipinangkani. Ya apik suarane. Ngadeg tin ora tenguk wae. Heeh. Sumeneng iki arek ngaturke apa meneh? Kira-kira Mbak Tatin. Sing kepenak-kepenak lagune. Iya. Dinggo ngopi ngopo? Dinggo lingkuh mah kepyur ya, Tin. Heeh.
Nggih wau wonten pamandutan napa niku jenenge Gubuk Asmara. Oh nggih, ajeng teng Gubuk. Mbok pilih panjenengan. Oh mboten nek. Kersake. Kula teng omah mawon. Oh nggih, kula nggih teng omah mawon. Nggih. Gubuk Asmara menika Mbah Gomblo. Oh nggih. Oh Mbah Gomblo malih. Heeh. Wae pancen yo. Biasane Mbah Gomblo nyawer kok ora nyawer, Mbah. Hah? Hah? Wes go nanggap ya. Lah iya. Wes entek-entekan. Mongko iki mau jumah lagi ya. Terus ngapa? Kok mah bengine pahit. Malah pahit. Kok kudune legi ya? Lah saya legi. Nggih nek Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung diseragenke wae. Nggih monggo manut. Monggo Mas Kipul. Tangane ngene-ngene asu. Ngopo? Oh, nek sengeta. Nganu irama kok ya. Iya. Benjang nanggap nggih Gusti. Nggih. Wah, ditimbali wis seneng kok nanggap. Ya kan nek ya lumayan berbagi rezeki. Beda ditanggap Gusti harus ditimbali Gusti iki beda. Oh iya. Oh, piye Jah? Piye? Ma piye? Ditanggap apa ditimbali? Ditimbali. Gusti siapa? Gusti Yudha to yo. Oh iya. Gusti Yudha kok Mas? Oh deg-deg iki. Rutin. Nar dhisik di sia. Ora wong sing lelaranen wae akeh kok. Kok jur ngono ora kena. Eh ngopo? Wah kae penggemarmu kalau saya Boko Harjo. Cangketan. Simoban. RT ini ranti wilayah. Aku arah nembang itu. Ya. Catatan saya.
jan. Ngerti aku nek. Pargo iki marai wutah malah dipargoe terus. Mae kowe kok. Ya opo ngerti ta, kremenane iki sing kepiye? Ah iya. Lah untung aku madhep rono, nek madhep rono. Sedekah gundulmu kuwi. Padha ke sedekah. Sedekah kuwi ya beda ora kuwi kok ya. Lah iya, apa Mas Isuk? Lah ya bangsa beras sembako. Oh ngono. Nek sedekah kuwi? Ya beda ranae udu sedekah. Udu ta? Udu. Terus kata lainnya apa? Andum. Ya usah melipir-melipir. Lanjut ya. Yo, entek ge. Catet nan sak ning ati. Catet matur suwun nggih. Iki sing ana pira ngono sing rung dipinangkani. Heeh, dipinangkani mengko nek gara-gara. Iya. Alhamdulillah. Dalu punika kemarang sopan wonten laladan bibis. Bangun jiwa kasihan Bantul. Iya, Tru. Iya. Bengi iki awake dhewe sopan ana daleme penyane Bapak Sugiman utawa Mbah Gombloh. Oh iya. Lagi hati carane mengerti ambal warso menjadi Mbah Gombloh sing kaping pitulas boya amulan iku wah pitu siji to pitu siji kok pitu ayo kembali ayo pitung dasa setunggal warso boya usia luar biasa boya makanya yo isih apa senengnya wis sepuh ya wis kegolongin wun sewu lanjut usia boya neng isih semangat nguri-uri kabudayan Jawa boya antaranya ya nimbali awak edwk ulai yang ngono iya enggak minangkane pamundutan ya nyentikane ya ana beberapa sing urung dipinangkane boya ya ngimpi ana boya ana Dik Mega karo Mbak Anggi ben dipinangkane berdua ora ya tadi ki men ora terlalu terbebani. Iya. Nek hasil aku sing wae. Ya ora kena hasil ki yang engko bersama, ki engko masuk kas ya. Sebagian ya didum ya. Kudu ngono kowe. Iya. Mulane to. Iya, angge. Iya. Ana Dik Mega karo Mbak Anggi di tak sepotane buka celuk. Caping gunung iya dedek dedek gam ayo ngandang ayo kalau ngangsek pisuane sugeng enjang Mbak Anggi. Oh nggih Dik Mega sugeng enjang ugi. Mbak Anggi niki wau. Wah iya. Ora aku ndisiki kowe kuwi. Ya ngono ta. Nggih. Kok ngopo pula? Heeh. Arep minangkani apa? Ngimpi to rene wau. Lah kok oh ya ngimpi. Ayo gek do bubuk. Niki lak langgame to mboten ngimpi lek turu ngoten nak. Ora. Langsung wae ya oleh tadi bapane. Iya. Duet berdua, Mbok ya. Ben komplit. Ya, monggo lamat, Bos. Tu. Mboten niku nggih. Kok meng ngarep kadung tresno wae. Aku ki dadung terus kadung anu. Iya. Mangga. Seripit. Ini hari raya simpit.
iki lho tembange iki lho. Oh iya, penak nggo. Iya. Mangga. Mbak Mega, boya mulane kuwi iki ya oke sing urung dipinangkani iya oke ana siji ana telu iya telu kok oke telu kuwi oke duwite boya mulane kuwi
Ki gandeng men ora dadi utang. Oh iya. Ki ana apa piling? Oh iya. Ben dipiningane sapa? Ya men dipinangkani karo sindane Ansor Laras sing telu mesti kudu dadi siji. Oh iya. Ora iso pisah. Sapa? Ana Mbak Saras, ana Mbak Niken ya. Karo Mbak Yoga iki wis jadi satu kesatuan. Ayo. Iki sebuah apa dampak positif lho, Reng. Lah. Dhisik dhewe olahraga yoga se. Oh ya. Mbak Yoga iki minangka pralambang olahraga yoga. Terus Mbak Niken iki minangka wis ngerti dhewe rasa tak jelasno. Mbak bar kuwi lagi entuk sing jenenge saras, sehat awake. Ayo. Dadi nek iso nglakoni loro kuwi mau mesti sehat awake. Ayo. Sing siji bonus wayang. Mulane kuwi. Ya ya, Mbak anu sapa bertiga? Iya. Jemeneng minangkane pepeling. Oh iya. Wong telu wae, wong telu wae ra masalah. Iya. Slaret neruske lakon. Aku ya slaret ngisi. Iya. Cepat. Siang, astagfirullahaladzim. Mulai asyik sugeng enjing. Sugeng enjing, selamat kesusu ngapa. Selamat pagi juga. Oke, ini campur sari. Ayo. Sugeng siang. Ayo. Pemripatmu padeng. Blereng. Blereng guys. Oke, ini wonten dawu. Wonten. Kenapa? Kok ngono ini ngomong? Pilih. Pepeling iki wae ya wis pripun kabare sih ora kepethuk. Kabare sik pundi? Jenengane iku lho. Oh nggih, sehat. Alhamdulillah. Mak ces. Iki dolane para pembalung karo penjaipong karo eling pol kuwi sing gawan dhewe. Pemersatu bangsa jare. Pemersatu bangsa. Lah iya. Monggo. Mas Kempol, ayo. Mas Sandio ini orang fokus kan? Mbak disemangati. Yeah.
sedaya ampun pinangkane insyaallah. Iya wis. Ha iki ayo terus ki lakon ayo. Iya, saurunge terus ki lakon ya ndonga sik. Iya, iki mau ora ana sesi doa pas nimbukan. Iya, mergo wektu. Heeh. Saiki gara-gara ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluhi para pemundang dalang satnu semantra waluhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin matur nuwun. Ya iki aku sesuk ujian. Ya sok Senin. Heeh, sok Senin. Monggo sesuk mayang iki tanggal 7 isih mayang. Ayo ora masalah, ora masalah. Pokoke kudu jaga stamina. Ya kah. Kae ayo ngetutke bapak. Ayo le. Ya derekake. Heeh, wis sowan ning kereng kedempel. Ayo. Padu sik. Disiko. Hai namastu purnomo sidom om ang namastu purnomo sidom silat meninggi wang jagat karono sirang tondo kawisi saning bisono sono sinawung langening kelopo estu maksih lestantun lambaing budro sinanturo tutur katilo tulo tulat mering rating baratio minur sito ngupomo prameng niskoro karanto dio tumiying jaman purwo pinar ditaming loto mangkita kap masyarakat kubito tawung renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung sang merweng koto segebiar dumadining bayang purwo polmakaning kondul narik muting bosu dungeng gunung musuh roso yen larasaya karaos mulat sario angroso mandi uruhing diri rosul mongsul kuangsani lir jalmo angilo koco jareh winaku caing cak pakeliran olo becik us gemelar jroning pakeliran juga sedati amriksani pagelaran ringgit purwo Suryo Condro Daru miangkartiko wis pilur bukut rateng kamoso sahari ratri angitri bawono purwo tekeng buksino gilir kemanti temanda tipe tanganing dino sasi marsi bintu gangsar to abad nedung lantanggar tumanggar koi sinarambun koyo jawa pating kerembia datio padangin kutu kutu malang atogo buron wono yang buron toyo tatio beranan tanpa wijalan padang terawangan sinaring sanggi banget nawi hingga ngaruh samar babani jagat mungguing jagat wetan duk mungup mungup mungguing ngalingan wukir abang merengangah lamun gaik syaya antilat gilato bumi soyo dangu sumuruk sanggi bangarko katon sama belakaran kini ngabangi semur jenar kaperbawa sinaring sanggi bang basonto tandu katon ijo ruyo-ruyo amangku gunung ingkong biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasiliring prabanjono lengkat lenggut nganti kuya gunung magudo mego tanah tamis dangu selengga mulutasi jenis luar sanggup ya buku garap tegal sawai anglur silur datanono pedoti silambi sesendunan sesindinan mikul garulukuni anggiring rojo kayani samane hanopi rembakan somor wangi sanggi bangar kosoye tangu soye gil kato sinaring jagat wis katon melok durung ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yodo rebut ijo rebut kuwung parandri datan nontring kengamadani kekuwung ing mrojo ing amarta ya ing indra prasta ya ing cintaka pura ya batara kawarsa ya ing merentani lune nggih garis 100 kali 1000 jangkep nego krana negara amarta dumati saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cokrem isi sawene kineping jurang corong kinepung gua serung kinarjo sesuing peksi ngelawet lan sarang burung wonten ugi pasisir anter sasono jembar kebeganing pasir kumelari garis pinggir tanah duang rembuyuk royo-royo karanggitri royo-royo roning klopo bumi subur pasiten mamur sakti gak tantur teratur tangkar tuh manggar kawriyat dadi gunung-gunung bamjanang rangsang langit lenggak lengguk lambeng bin mijil saking sendang menemir tani
Wilene pinoro-poro, layune iki nampi waduk binentung-bentung kinarya. Angileni sawah yang petegalane loro kesmo. Mokal pangoleng tetani bebasan datan ono bumi sak cengkeng keng selo. Sedaya tinanduran kang murah kabi pandya Bathari Sri Anggelar Paseban Yayah Rukmi Sari kang pinanggup Pertiwi. Pategalan nunggu pulau wijo ingkang angrem buyu kegudungane ambiyek woi nganti kaya manglung-manglung mitani pulau kemendem pulau kesimbar pulau kemantung satyutan kujiwa cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya itik iwin sansaya ngreboko lamun miyang agelering mangunan lamun manci sarap sore samyo mulih marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang anggupi nanceng palang labet tebi saking tindak durjono cuti samyo sahyok saiko kapti akaryo luhuring nuso bongso tuwi negari ing amarto wono gungi bangi gunung agung rinak somreh lestari luntum murun rahtu merah sabdiyo dadi hurek-hurekan ing lingkungan langkung-langkung lamun toti naliti sampun-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananing mung man sinamatan daya tinayan sawiji-wiji semapan jatining jejiban ingkang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karso ambabar karya kenging binasahake negari ngamarton lengko semono lagi mancik marang jaman cono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemari pakar toto turaharjo dasar guru kang gede bori padang jagati dhuwur kukusi turto ado kuncarane turto kasusuring monco projo lah sinten to wau ingkang asta pusarane adil projo ngamarto menangiro den ucapno dosa namaning sang nata dosa arane 10 nama wis mestani jejuluk sang nata prabu punta dewa ya prabu dharma kusuma ya prabu yudhistira ya sang nata guna tali krama ya sang ajata satru ya sada dwija kangga nalendra pepangkuning bumi ingkang kanggo ngajejekaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yayah sang hyang bathara dharma angeja pantah binayang bayang sangyaning murab sorab sari kawis tinggal pandir sagogang samyo semewo yaya robing samudring kedaratan miwah datan kantor sangyaning muru anung-anung tutungguling projo negari ngamarto miwah sangyaning muru kadang ingga ketinggal ngagelah bergagah yayah berayat dikewo menikutu warnane kadang noto satung tunggul pawenang yung jodi pati nenggih sang raden Arya Werkudara yusang broto seno yusang wijo seno yusang bimo seno yoku sumo yudo yoku sumo diloko yusang gondo wastrat mojo satro gagapi dukso godek moksimbar jojo turto kasinungan kasek teli nanggung bebasan binatang mendak jinolo menter tinumbak bengkung sinutuk putung milodatan mokal dados bebeteng tinanggulaning praja negari Ngamarta daton kanten biswanipun satru ing madukara nenggih Risang Arjuna ya Janaka ya Permadi ya Suparto ya Kalidi satru lanang ing jagad lancur ing bawana bagus daton wonten ing angungkuli mila para wadya para widodari sami kawengku garwa dening Sang Raden Janaka daton kanten ugi biswanipun meragil Pandhawa satru ing sawut jajar tuwin bumi rotawu satru kembar Raden Nakula Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jawi tengah lemdir mlebar sangjaning para nayaka samya ganting pasisiran jejel riyel rapet popet pipit prasasat atupan dengkul datan posela labet kathah ing alun-alun ambludak gentira rontek umbul-umbul kiterangan danu nyayai mondo ing mongso labu payung megar menti jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap kaya jati ngaran ing mongso katigo datan kantun rawi pun nalindo ing Durawati ing Duraka sang noto prabu Sri Bathara Kresna kadharaken noto ing Mandura sang prabu Sri Baladewa panandring tinggal tidem jinemadyan ing pasemakan garing amarta naden kudungan datan ana ingkang ubah samira zatro mampah kapiar sumung swaraning pradonga miwah mangling waranggana dadu guraga paring kalih noteng ngamarta sigra murwani pangandikan dadu kumanggule wijining pandika sang nata prabu darma kusuma ingkang dereng kababaring lisan